budaya Jawa ya sapa meneh lek duduk Mbah Guntur Wahono. Kiai ini ya enek pendukunge Pak Sutik saka Bakung kene iki. Iku priyantune santai, sabar, bareng-bareng nikmati seni budayane dhewe-dhewe. Yo. Sing kopiane iki rada kandel nyawake iki. Rasane mesti. Yo, tadahe sing prigel, Kang. Aja sampe bobol, Kang. Tadahmu sing prigel, nyeblake ya sing tatas titis jajal sekile. Aja ngisor-ngisor, Kang. Tolene. Ayo ditengkek dhisik, diombeni dhisik. Wis ibuke nang omah wingko sing ngamuk wingko malian. Ndak kena dingge. Enggak iso Jumat berkah nah wingko. Malam Jumat ndak iso wingko. Ya. Wahyu budaya. Sajake wis lega. Ayo. Tadahe dulur saka Jalu Mampang Kanigoro Blitar. Jajal menah titik sambun ora apa-apa ora kenek. Yo ganti pecut ganti tadah bebasan tanpa sepi. Wasit sing saking wetan iki Bapak Sain sesepuh Tiban Blitar saka kulon Bapak Bagio sesepuh senior saking Tulungagung. Matur nuwun atas kerawanipun. Ayo Kang. Wong kamu aja adoh. Ya. Tokno jopo mantramu. Lengah panggenamu jon, jebol dodomu, jebol boyokmu, tapi ora nesu. Panggah dulur. Siap sih. Ayo jajal skillmu tokno. Ayo sing tatak ning tengahno lho. Sak temadi gawa. Gembolamu meng ra kok waca to. Sing angel-angelmu lho. Mepet nang MC ya ora apa-apa. Matur suwun rawuhipun sesepuh saking Blitar, sesepuh saking Tulungagung. Ayo selot sore, selot seru, selot gedi-gedi wayange, selot dewasa wayange. Senior kabeh sing main sore iki penak diatur, manut aturane pelandang, manut aturane wasit. Bareng-bareng nguri-nguri budaya Jawa, seni budaya Tiban Blitar Tulungagung Galek Kediri. Salaman sih wis darahne genah aturane tadahe dicekel pecute seblan dicekel nyeblak sak kayangmu. Wis aja tanggung-tanggung ong, aja kutal-kutil lap diher ngono lho. Ya ngono lho wah. Batik lek ngramut tenanan nyeblak kutal-kutil. Rasa ngono lho. Ya dodone yo oleh. Boyo ya ora oleh apa-apa ganti pecut, ganti tadah. Ayo Kong. Jopomu sing lawas-lawas ora kok nggih kae, saiki nggenen Kang. Mumpung sasine sasi Suro iki tas disah kabeh iki. Jawara-jawara pendekar-pendekar Tiban iki sasi Suro tas sah-sah kabeh iki. Ayo ilmu-ilmu sing wis ora tau dingge iki padha dingge kabeh dites. Nggih delok Tiban, nggih golek dulur. Ayo sik karo mumpeng karo maca japa mantrane. Ayo ana cara kok diwalik ya oleh, ali batak diwalik ya oleh. Wis kul buntetmu kok gawa ya oleh.
Duyu. Lek ra rasa berarti kebolandoe ndak digawa iki mengke. Kerine ngomah. Ayo kebo busike digawe seblak diusap putih tok. Kebo busik iki. Ya jalakung sing rasa kong putumu ndelok ning isor kong ora rasa engko delok ning putumu kong omah iki yo jagone ukur 3 wis sedengan iki lincah-lincahe iki rasa-rasane lek ngene iki biasane ayo nom-noman menang mek yo wis milio tadah milio pecut nyeblak dhisik yo oleh nyeblak keri yo oleh pokok manut aturane plandang sebelahmu sing doyong sing rasa Kang wis jagomu iki kancamu iki wis rada isi rada urat iki guyu ayo karo guyu pecute obah dulurmu mangga sapa sing ora ketena apa-apa ibate blala gawe aku karo atiku karo joget dinikmati hiburane seni budaya Tiban Blitar Tulungagung Kediri anakku wis alah ora apa-apa ora kena prawan kembang desa untuk Blitar yang diketuai oleh Bapak Mbing wis dhisik pendekare pencak dor saiki wis rawane pencak bareng-bareng nguri-nguri Tiban lek kon pencak wis mengkis wis ndak kuat aku lek kon pencak wis kaya bangsong dikempit ora wis manut aja gawe huru-hara lek nek kesalahan titik padha di ngapura ngono wis to manut karo wasit karo plandang aja sampai geger ngedohne dulur salaman nggih rapawa Kang dulur lanang nggih karo ben lulung ayo sapa iki padha dewasane padha seniore diajal Kang nyono contoh adik-adikmu iki cilik ora kurang bakal gedhi ora kokan bakal sing cilik ya istimewa sing rada gedhi ya istimewa pokok karo mesem guyu Kang karo joget yo diajal sebelah karepe ngono ya golek blong-blongan tibakno ndak kena sapa sing ora kedanan mripate blala pergantian wasit panjenenganipun Bapak Sikam saking Kukar Kaweruh ketemu Bapak Slamet saking Macan Gedung Puring Bapak Slamet Gedung Puring kula aturi minggah wonten ing atas panggung lan Bapak Sikam saking Kukar Kaweruh sayange anakku loro wis duga Bapak Sikam wonten usulan dipun gantos kalian Bapak Kayat Bapak Sikam peningale rada sakit gede Bapak Kayat monggo kula aturi minggah wonten ing di atas ring lan Bapak Slamet saking Gedung Puring monggo ayo wis sarosamu ora apa-apa wis padha pintere padha senyore salaman dhisik seduluran lah iki dulur lanang sangka
jalu mampang kesembon Bapak Sudar sing nom dhisik Mbak Sudar sabar dhisik digeni pampriye nyebar godhong karo Mas Sudar sabar sawetara wis to main-main ada-ada kula ra main tak joli kacang sekental bakal rapi yo adae wis tata sing prigel ora apa-apa joget iki lho generasine penerus Blitar generasine penerus saka Tulungagung karo mesem guyu Mas aja nesu-nesu wis eling bareng-bareng nguri-nguri budaya ayo tengah titik sebelah salose adae sing prigel akhire ora kena nyedek rada dhuwur titik gak apa-apa Mas lek kena tolene guran aku wedi kuwi weh cotho tenan lek kena kuwi yo musike yo maksudnya jeneng kabeh gantine Pak Isul apa Tomo Isul kali pergantian wasit Bapak Pak Isul kali Bapak Tomo kula aturi minggah wonten di atas ring sing wau kula sebut izin awake mrodok mriyang mboten patek penak monggo Bapak Paisul kalih Bapak Tomo kula aturi minggah di atas ring ayo jajal Kang ayo Mas wuwungamu ke kaya istimewa to Mas jajal saiki tokno sore iki jajal wuwungamu doyong titik aja ora pareng yo sing rumangsa enggak tepak yo njaluk ngapura sing rumangsa kleru njaluk ngapura dieling-eling aduh golek dulur ora golek musuh golek musuh gampang golek dulur sing angel yo ngono tak karepne iki lek salah aku salah lek bener yo ben dibenerne ayo sing apik Bapak Sudar saking Jalu Mampang Sembon Kanigoro monggo Mbah Siman sugeng sonten matur nuwun rawuhipun Macan Putih Tulungagung ketemu Jalu Mampang Bapak Sudarwanto wis padha seniore iki padha dukune iki nang omah ya niki sitok dukun untu sitok dukun kecetit salaman dhisik Mbah yo iki contoh anak putune dieling-eling putune padha delok ning isor ayo nggih contoh ora apa-apa sandinge jogeti Pak Sudar joget karo mesem guyu siap ora keneng ora apa-apa ayo Bapak Siman meskipun sepuh napasnya jek landung kaya gedang raja nangka landung sing tadah ya prigel ora apa-apa natap nggih ya ngono mesem guyu nggih Mas Sudar ganti mecut Bapak Siman ganti tadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ayo Mas Sudar jadi Mas Sudar skillmu tono Mas Sudar ora apa-apa guyu pokok guyu lah ngono lho wis pecute obah dulurmu panggah ayo Jalu Mampang Sembon rene ki adoh tokno skillmu sebelahmu doyong sing sak losmu Mbak Siman ini
dulur tenan iki. Iki lho, dulur lanang. Kanigara karo Tulungagung mesem guyu. Wis. Ayo, ora apa-apa, padha utuhe, padha pintere. Wis ora kena kabeh. Matur suwun dumateng Mas Tarjo. Iku wae MC-ne Timo Numpuk Jaga Imbuh. Mas Tarjo ketoke wis bar ngerokok. Iki tak ngene Mas Tarjone. Aduh, yo ndang ditekne sik. Ayo adik. Nom-noman padha pintere. Ayo Mbak Natukar Kaweruh Tulungagung ketemu dulurmu lanang Blitar. Yale joget le. Cilik ora kurang bakal, gedhi ora kurang bakal. Ayo, ora apa-apa. Biasa. Kelenan titik. Ayun-ayun sajake oleh blong-blongan dilepas. Beda gaya, beda rasa. Sebelahane ngelonceng ya oleh. Pokok manut aturane wasit. Lah iki sebelahan jaman lawas kaya metu neh lho ya niki. Diayun mundur padha dilepas. Lah. Wah, macem-macem iki. Ngelonceng ya iso, nebah ya iso, nglewer ya iso. Oh, iki gurune sapa iki cah cilik iki? Nah. Waduh, Mbah Takim jelayak pelatih Mbah Takim iki. Nggih. Ya kaya babae kae sebelahane iki. Zaman tahun 70-an sebelahane sing pertama nggih. Nggih. Ayo. Sapa sing koetan? Wis padha nom-nomane jalune sak jagung jian iki. Tapi lek leno ya dredes ngenai. Ayo, tadahe sing bener niku bonggole pecut digegem. Nah. Bonggole pecut digegem, kula ra digegem nyakar kancane wingi kok. Nggih. Lho. Kok ya duwe skill istimewa men sing cah nom iki. Sopo iki sing mare sing koetan iki? Wis guru temu guru iki weh. Alah. Putune Kiai Mbing iki bakno iki. Wah, titen ya, gawe dhisik ya ngono kuwi. Sing wek-wek dodone wong sementar ya mbae kuwi dhisik kuwi. Kurang ajar kowe Mbing. Nggih. Lah. Ayo tadamu sing prigel, hati-hati, aja sembrono kowe. Nggih. Ayo le, cah bagus, tadahmu sing tinggen. Wis ora apa-apa. Hitung-hitung latihan, jajal ngilmu kuwi meng. Berarti lek mu poso Surodingi kurang tanek, isih tedas. Yo, mbeguru neh le. Mbeguru neh ngene pambing. Tinggal gembolan watu gombong kok kono. Ayo. Enggak lali, pambing iki musuhku jotosan dhisik. Saiki ngongkoni aku genti wis piye karepe. Wis. Ya pokok. Nggih. Nggo jaranan mawon musike Kung, kersane rame Kung. Barongan. Ya. Ayo. Udah lumping. Songkok bakung udah lawus gila ketoke Mas Tarjo rokoke wis entek wis ayo mantramu joponen aja joget cakil tok ngono kuwi ya kok joget tok musuhmu guyu tok lah tinggal ngombe kurang kowe. Ngombe sik ora apa-apa. Weh. Ora tak omongne ditak wis. Ayo. Diajal ayo.
Sing rasa takno tenaga ora apa-apa wis salaman nggih. Deli menang linjik dulur Tulungagung meke dulur Blitar ora apa-apa hitung-hitung golek dulur adu skill adu keterampilan yo tokno jaba mantramu ayo we kecantol yo pejute obah dulure panggah nyeblak sakrosane pokok doyong aja macek aja ngewal aja nyelindit manut aturane wasit manut aturane pelandang mesti aman paguyuban tibane pokok manut karo aturane seporo sepuh-sepuh wis mesti aman ya aja Kang rosomu ning ndi Kang roso apa ora jajal bismillah tokno penatasamu oh ora terdas gayane panas ayo wis milih pecut milih tadah hampir lenane sing tadah yo tokno penatasamu ya sing tadah hampir nek yo tokno lembu sekilanmu lembu busikmu tokno ben ra tedah di sebelah nah kecantol padha pintere wis iki joget cakile metu lho ngono malian sugeng sonten Bapak Surasa jago lawas pendekar lawas mesem yo jaranane tukang jaran tabuhane ya jaranan iya sugeng sonten Bapak Gareng tukar kaweruh padha begurone padha pendekare padha jawarane yo tadahe dicekel tokno japa mantramu sing nyeblak amprih mlebu ning sebelahmu nek ora mlebu ya aja gelo jane ya wis dirogoh tapi yo sing tadah pinter ya ora kena ora kena neh Mbah Gareng wis lembu sikilane metu kabeh iki wis ayo tokno penatasamu Mbah Surasa ora kena padha pintere padha jaduke padha sektine tapi ora dipamer-pamerke lek dipamerne ning kene padha nguyaki segara nyapa kok ngono lha iki ngene sesepuhe Blitar dipameri ngono iki kaya guyu ya jali ora apa-apa wis ora kenek Mas Gareng sing tadah padha pintere alah wong keserempet kur-kure kok didelak-delok to yo sapa iki woi salaman siapa dia Mas Yudi dari Sawenar Manunggal ketemu Bapak Bagio dulur lanang saka Tulungagung sitok mulang kebo sitok mulang sapi jajal engko pitung-pitungane penak sing ndi oleh berarti didum Pak Bagio Mas Yudi oleh berarti ya didum karo kakange empok dhewe ditenono ayo nggih contoh sing Blitar ngeyo sing apik sing Tulungagung ya sing apik golek dulur sebelah salosmu ora apa-apa ayo Mas Bagio dideloki karo joget lah ora apa-apa Mas sebelah neh
Tapi kena gigi uang kembali loh Mas. Ngono no. Yo. Ya, wis to. Ora dianget-angeti nyotu anget dhewe Pak Mbing. Sing rasa jajal skillmu to ono Mas Budi. Lah, kaya gepo kebo ya oleh. Ukur-ukur keserempet besem guyu. Ayo ganti tadah, ganti pecut. Monggo Pak Tarjo, iki wis ganti iki mengke MC-ne gur dikit tambah-tambah. Matur suwun untuk semuanya jawara-jawara Tulungagung Blitar, matur suwun. Niki mau MC tambahan mawon. Ya, saya ucapkan banyak terima kasih kepada Mas Mahmudi, salah sekalipun pendekar tiban dan juga pencak dor 80-an ya, yang sudah ikut serta mendukung dan menyungkuyung adanya pertunjukan setiban walaupun lewat suara yang begitu indah dan juga merdu sekali. Kepada Mas Mahmudi saya ucapkan banyak terima kasih. Yo, duit kena obah neng konco bangka, pecut kena obah neng lek seduluran ojo nganti owah. Haha, ki Mas Wahyudi dari Sawentar Kanigoro bersahabatan dengan Bapak Subagio alias Mbah Serut yang dari Komando Satrio Nusantoro. Yo, hahaha. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Mas Johan Widodo Kabul yang dari Bagli Sakti dan juga Mas Sutrisno Gareng yang dari Kolo Cengking Subontoro. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Sekali lagi kepada Mas Johan Widodo Kabul dan juga Mas Sutrisno Gareng dari Kolo Cengking. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Terima kasih atas matur suwun Mas Wahyudi ya yang dari Sawentar Manunggal. Awake jan gogot kabeh iki. Bapak Subagio yang dari Tukar Kamruh matur suwun rawuhipun. Ki wayang dadi neh iki. Yang terhormat kepada Mas Johan Widodo Kabul. Kalau nggak ada perwakilan dari Bagli Sakti. Os, ento, hehehe, yo, dua kali cambukan Mbah Karim dari Tulungagung, persahabatan persaudaraan Mbah Topo dari Calu Mampang Sembon Kanigoro. Os, beda gaya satu rasa. Oleh ngetok ning ilmu ning aja nemen-nemen. Kini pendekar, kini pini sesepuh. Panjenenganipun Bapak Gustik. Dayoe jumlah tentara, dak lek kowe priyecek rumah samu ta. Lek MC ini rene gak bayar. Ndak lillahi taala. Diniati kanthi ikhlas sipun penggalih. Lo yakin percaya kalian Gustik nggih. Jan tulus dan bersih angel golek wong kaya ngono ki. Tenan sak Blitar angel tenan panjenengan. Nggih, matur suwun Bapak Gustik. Matur suwun Bapak Sutopo dari Sembon Calu Mampang. Mbah Karim matur suwun pun. Ki wayang anyar nek iki. Nggih, Pak Tomo, Pak Paisul matur suwun ingkang sampun mendukung menyukuyung wontenipun pertunjukan seni tiban ingkang wonten salipun Komando Satrio Nusantoro dalam rangka tahun baru Islam Muharram 1447 Hijriah utawi menyambut tahun utawi bulan Suro nggih kanthi janji semati Bang Ali Jenggot saiki kedune abang sesuk gede biru. Mas Sutrisno Gareng dari Kolo Cengking pancen peni ki dulur dhewe saka Tulungagung balane Mas Nyambi seduluran persahabatan Mas Nur Gagak dari Pojok Guyub Rukun.
Ayo reng piye reng? Piye carane langkahe diki? Ditamani coba mantrane. Mana dadamu? Ya iki lho dadaku. Yo dodo nyo bau. Lesir ora tar becut ora ngene Gustik. Kondo Gampang kuwi kok. Ya berabri ora tedas becut. Dadi yo janji Yo. tresnaning Sing rosae Mas Bro, calone diwales. Di atas lawan, di bawah kawan. Rokok saudil di wong loro. Iki Tak baleni ne, pecut kena obah ning lek kanca panggah. Pecut kena obah ning lek seduluran aja nganti pecah. Aja nganti owah. Blitar Tulungagung Kediri. Blitar Tulungagung Kediri aja nganti owah. Muga dadi panglipur ning ati. Sebuah panggilan kepada Mas Suhada yang dari pojok guyub rukun. Ditunggu Bapak Edeni di selatan panggung. Sekali lagi kepada Mas Hada yang dari pojok. Ditunggu Bapak Edeni di selatan panggung. Matur suwun. Jangan Anda lupakan dan juga masih saksikan besok ya di waktu dan juga tempat yang sama. Yang akan dihadiri para jawara, para pendekar yang dari Kota Tulungagung dan juga yang dari Kota Blitar, Kediri. Untuk besok dimulai pada jam 12.30 siang ya. Para penonton, para pengunjung, para jawara semua yang terhadir ya. Jangan sampai lewatkan dan juga sampai lupakan. Dan juga saksikanlah besok di waktu, di tempat dan jam yang sama ya. Di tempat kediaman Panjenengan Bapak Gustik. Dimulai pada pukul 12.30 siang. Matur suwun. Iki Mas Nyambe dari Tulungagung. Persoalan Mas Jada Mijar dari Lang Perak Bolo Rejo. Oh, Mas yo, haha. Oh, Mas Nyambe yo, ditamani Jopo mantrani Mas Mijar. Mas Nyambe yo, mana dadamu? Yo iki dadaku. Yo dodo, yo bau. Was, yo. Oh, iki lho. Was, os, urung sidone. Tampan nono pecut samantimanku. Yo sepiro kekawatamu. Tak lebur karo raja mustiku. Tak aling-alingi, tak tedengi karo lembu sekilanku. Hai. Kaya ngerti-ngerti yo penyare. Dadi panglipure ngati. Lek ora cerdas pecut gampang. Soano mbeguru ngene Gustik njaluk ijazah. Wis to. Pecut ora tedas, wesi ya ora tedas tenan niku. Dadine otot kawat balung wesi. Sementing orang ngeneni bojo, bojone double telu malah njaluk ngeneni bojo repot niku. Ora sanurun Pak Enimbing. Kan juga lihat bojo niku. Yo ganti mecut, yo ganti tadah. Ganti tadah, yo ganti mecut. Milih betul sembarang aja seperti ini dhuwur. Sing dijogo karo Bapak Saikoni, karo Bapak Jupri. As, haha. 1 kali cambukan, kurang 2 kali cambukan. Iyo, asik. Oh, wasit, awas. Mas Ali, Mas Gareng. Kali cambukan kurang 1 kali cambukan. Pertunjukan
penertiban semakin sore semakin ramai di Desa Pakung, Kecamatan Udanawu, menjadi lautan manusia yang bertempat di Satrio Komando Nusantara. Haha. Diadakan adu laga yang berada di atas panggung ring bambu dalam rangka memperingati hari Islam tahun baru 1447 Hijriah dan juga menyambut bulan Suro. Iya nduk, ki gembong tenan nih. Sitok singo barong, sitok macan gembong, jan pacul pedok tandingi tenan nih. Arit pedok garani, paju pedok regule iki. Mas Ali, Mas Sutrisno, wasit sing hati-hati jago di. Mas Purkatip kamarane terkondisikan, Pak Ipung kamarane jogo. Asik. Seni larang regani. Ora kena itu karo duit. Sementing seni aja arek dari senep. Tontonan dadi tuntunan. Tuntunan sing katon ya iki jenenge tiban. Sing ditanggap karo Bapak Sutikno. Iya. Iya. Asik. Wendel mu to anu niki. Sindene wendel. Mbak Karim. Lah iya. Sing payu wendele iki lho, Nduk. Ayo ngono. Ki Mbak Karim dari Tulungagung. Persoalan sapa iki? Sing rong kenal dikenali, sing wis kenal diakrab nih. Ki Bapak Nyemuk dari Sawentar Manunggal. Kani Goro. Dimanapun Bapak Mas Fatkur Rohman. Iya. 2 kali cambukan kurang 1 kali cambukan. Monggo Pak Nyemuk coba nih pecuti ditamani jomantrani yo kil kalakil watu cilik jenis krikil godal gandul jenis kembang kandil goreng sego kayak jenis sotil. Coba tapati kentil lo karo sing diomahi gustik ojo kentil karo penyare. Asik. Bayang nganyar nah iki blas urung tahu iki ya salaman Mas Gareng Mas Ali saraman no. Bapak kami tua Seswoko dari Sawentar Manunggal. Pak kami tua duwe seni di bayan. Si Raja Tebah podo Raja Tebah ikian. Lorotane pencak dor bapak kami tua tahun 90-an. Iya was Bapak Yamun alias Bakling dari Tulungagung. Asik. Sabuke yo banser dadak piye barisan serbaguna. Pak Eni ra duwe sabuk banser iki. Paling sabuk Esa putih kae. Was yo, yo ditengani Pak Sutris, Mas Ali ditengani. Hati-hati jago gede, jago ganas. Ayo, lah demenane mocok ae lho yan. Ki, iya ditengani Mas Gareng. Penyare ora melu tiban iki. Mas, mana dadamu? Ya iki dadaku. Nyo dodo, nyo bau.
perhatikan dan juga jangan sampai lewatkan ya. Pada hari Sabtu dan Minggu tanggal 5, tanggal 6 pertunjukan seni tiban akbar yang bertempat di Kankap Kanigoro. Pada hari Sabtu dan Minggu tanggal 5 dan 6 Juli tahun 2025 pertunjukan seni tiban akbar yang bertempat di Kankap Kanigoro, Blitar. Hadiri, saksikan dan juga ramaikanlah, beramai-ramai, berduyun-duyun ya. Yang akan dihadiri para jawara, para pendekar yang dari kota Banyuwangi, yang dari kota Malang, yang dari kota Blitar, yang dari kota Tulungagung, Trenggalek, dan juga yang dari kota Ponorogo, Kediri. Kabeh diundang ya. Dene ya Mbah Yamun dari Tulungagung. Piye jogete Mbah Yamun? Piye carane mencot iki? Ya padha angele iki. Singo barong tenan iki ya. Macan gembong tenan iki. Dengo sing dadi awu iki. Salaman api-apian nggih, matur suwun. Haha. Ki sapa gantine iki?